Asik. Kodoknya gudul ngene apa ora ge? Dur ditarik apa ora ge? Nyumbang wilahan apa? Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik. Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab prangawulane. Kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane ya Rasulullah. Ba'dane mu'min anut ing syariat kang diin lisane alus ngendikane kapindo mulyaken ing wong tuwane kang dinalisane alus ngendikane kapindo mulyaken ing wong tuwane ya Rasulullah. Uga marang sedulur kok gawe becik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur kok gawe becik. Kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane iku saking ulama awe pitutur alamate bocah kang dadi jujur
Ingko saking ulama awe pitutur alamate bocah kang dadi jujur. Moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranamu bilahi. Moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranamu bilahi.